Ya iki Lur, Telaga Gunung Buthak sing lokasine ana ning Provinsi Jawa Tengah, Kabupaten Rembang, Kecamatan Gunem, Desa Ndowan. Mara ning lokasi iki dulur isok langsung ditempuh nganggo kendaraan roda loro lan isok langsung nyampe ning gone lokasi. Mergo iki barudan kondisi sekitaran lokasi rondok lunyu ya kendaraane diparkir nang pinggir dalan. Sakliyane gampang dijangkau, panggon iki ya ora adoh saka areal pertanian warga setempat. Biasane sing mrene sakliyane refreshing menikmati keindahan alam, ya ana sing mancing iwak lan ana uga sing camping nang area kene iki. Ulam napa niku? Mujair. Mancing mania, mantap. Ya iki dulur, Telaga Gunung Buthak, Ndowan, Kecamatan Gunem, Kabupaten Rembang, Jawa Tengah.